Joget sik, joget sik. Iso. Ayo re. Wong bagus ojo sira nelongso. Aku teka gendong tresno. Lelangan asmara gawe siwurasa. Nambani atiku jiwa. Aso. Tekap mas dan romo atiku. Aku senang beni sliramu. Kapan ku bisa ketemu. Rasa suci menggiur rahayu. Masih spesial Bos Ferry, juga kawan-kawan semuanya yang di sana. Sondang Mas, monggo monggo. Sambil menikmati mantap sore yo mas. Maksudnya Diringi bareng condong Ras. mas lama. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang engkang aeng wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Yo. Wayah begi nambahi kekesengan iki papujan ati neng endi duh wong ayu kang tak anti-anti. Ngapusi. Oh, aso. Penak mas. Monggo monggo. Wong bagus ojo sira nelongso. Aku teka gendong tresno. Lelangan asmara gawe siwurasa. Nambani atiku jiwa. Tekap mas dan romo atiku. Aku senang beni sliramu. Kapan ku bisa ketemu. Rasa suci menggiur rahayu. Rasa suci menggiur rahayu. Ya, satu sampun. buah lagu spesial Katresnan Sejati. Pokoknya lah. Atau Mbak Cindy mau Kita ikutan nyanyi tidak? kasih dulu monggo. Jogja istimewa bro. Ayo mas kesana yuk mas. Ya, kita sambil salim dulu. Juga nanti bunda-bunda yang di sini. Oh, abu. Pak Hajar, Ada ayo dong joget pasukan dong Pak dari Hajar. Muhasib. Iso. Ibu sedang Bunda rata-rata. Hajar. Mengantin rasane Ayo. koyo bangan lalu sate. Sate. Sadan saarane sing penting kowe. Oke gambar tahu rasane
joget dulu. Sini dulu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung. Bunda joget ayo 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 kowe siji asik aku bangga karo kowe gelem nompo opo anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Tuan Hajar. Ayo ya, ayo. Tadi Pak Hajatnya kemana? Nah, Mas Nganten Mbak pengantin joget. Ayo yo. Ayo Mas, ayo Mas. Ayo ayo. Ayo ayo. Ya, Ayo. ayo kita kuras duitnya bangetin. Mangan tempe rasane, kowe mangan lauk sate. Jasa anane sing penting ro kowe ngombe gambak tahu rasane koyo ngombe susu ra usah cucu resnaku ro kowe ra bakal tak madu. Ayo Mas nyanyi. Rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke kaya janur melengkung. Mas kowe siji aku bangga karo kowe kalau nompo opo anak tersaku ra bakal letre kowe aja sumelang tersaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Oke Mas Ante, makasih. Aku kembali ya. Silahkan, silahkan Bunda. Heya, heya. karo alon-alon cok monggo. Mas Slamet, Apa Dik? aku ngenteni dirimu Mas Slamet. Nah, sabar ya Dik ya. Aku selalu sabar. Aku Mas baru Slamet. berusaha. Udin mau gandolan ning
ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amang ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dudino gandolan ning ati tegane nyulayani ayo iyo semati amang ing ati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi buat pasukan army gandolan ing ati tegane nyulayani aku tresno lilano aku lunga ayo ati ra kuat nandang rasa beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar jika saya kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Bapak ibuku akan datang melamar jika saya cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Begitu ya Mas. Ini kan oh malah Padang sana rancak bana ayo asik coy spesial buat Mateling. yo temennya joget boleh ayo aho
Dik Ya ya. kamu tega sekali. Aku kan baru berusaha. Berusaha ngapain? Berusaha nyari kerja. Oh gitu. Makanya aku ditinggal. Tapi kan hasilnya juga buat kamu tadi. Mana? Belum ada, belum ada. Yo, so. Janji duduk ning karo pekerja. Ayo Bunda, pasukan jogetnya ya. Bunda-bunda merapat. Kesini dong merapat. Merapat sini. Mau nemenin nyanyi? Kita sawang-sawang gawe bagus dengan rasane aku pengen kenalan ning lesehan wong kata ngaku klambi hijau yen kleru aku tau ketemu kowe bareng kancamu mlaku-mlaku karo guyu-guyu ombenan es jus melon karo susu saiki aku Pacaran karo wong Kertasana. Kaya Arjuna. Makane mana lagi pasukannya udah hilang segerebekan doang wong ganteng
Satu lagi. Oke. Apa? Ada sawang-sawang ganteng tenan. Rasane aku pengen kenalan ning lesehan wong ganteng nganggo klambi hijau yen ra kleru aku tak ketemu analika kowe bareng kancamu mlaku-mlaku karo guyu-guyu ombenane es jus melon karo susu tarik lagi bunda bagus aja sumelang melo aku tajang penting hajatan jaluk HP mesti keturutan agar gelem ora mangan sanggakulan condong raus mana mas kok nggak joget heya ini mama siapa sih belum kenalan aku oh mama Yanti bener aku tak bohong Hata sawang-sawang kowe bagus tenan rasane aku pengen kenalan ning lesehan wong ganteng nganggo klambi hijau yen ra kleru aku tak ketemu analika kowe kancamu lagu-lagu karo guyu-guyu ombenane es jus melon karo susu kok nggak joget dulu Roto tenan. bagus aja sumelang melu aku jatah jaluk HP mesti keturutan akhir gelem ora mangan sanggulan akhir gelem ora mangan sanggulan ya Ada Mama ngamen Yanti 5. terima kasih Siap, alhamdulillah. Yuk, ini langsung kita buka bareng-bareng dulu. Moga bersama kocok-kocok dari Condong Raus Campur Sari. Tentunya malam hari ini masih nuansa campur-campur. Nah, ada campur sari, ada dangdut juga.
tentunya mungkin nanti yang punya nuansa Sera Kinan juga monggo tentunya nanti langsung merapat ke depan sini bergabung bersama teman-teman dari Condong Raos Campur Sari yang luar biasa. Yuk bersama Dade Santi Sesanti dulu, ada Mbak Anik Cemlekwati juga tentunya ada Dek Lintang Salindri. Ya, salam pambuka di season yang kedua, monggo. Yo, cong, ayo. Asoy. Pinggir
Terima kasih. Yang laki-laki siapa itu yang suka joget-joget dulu siapa itu ya? Nah, ya anaknya bunda kok ya. Ya wes pakai kata lali. Enzo, kita kasih dulu pamer bojo coy. Pamer bojo Mas. Enzo. Oh iya, kini mau wis ngacung terus kok di masalahnya lagi. Sampai sekarang buat yang punya bojo loro di mana? Di sana? Yang punya di sana, tapi sudah lunas. Oh sudah kembali. Sudah lunas. Oh, sudah. Alhamdulillah.
Sular enak sih. Ya kan kita enak tadi dah. Iya kita enak Oh, mas. iya. Iya. Yo. Kita kasih dong. Mas wong ayu aja lo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi kebak coban. Senadyan donya ora bisa jaga bangsa tak jaga yen durung kapisah menyang kuwasa. Mas kowe sing sayang dalila aku kudu Mas mesti gandeng ati tomoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kulem abot tresno datang gendang saking coba karewangi kabeteni nganti tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Mas kowe sing sayang dalila Mas mesti gandeng ati tomoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggap kulem abot tresno datang gendang saking coba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kulem abot tresno datang gendang saking coba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Ya. Anjay.
aja di sana Lagi ya. menikmati. Iya. Spesialnya buat Mbak Cindy dan Mas Heru. Spesial Kakak Yolan. Kamu di sini ya. Iya Nanti kita dong. bikin teng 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 Oke. teng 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 gitu. Latihan dulu. Kejaden tenan duwe omah sing ra brisi. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Kakak, aku kalau gede jadi apa ya? Jadi MC. Terima kasih. Ngobrora ono ente ini tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi asmara tenan. Laku teko tuwa bebarengan, matur nuwun. Wes ngancani aku selama iki, wes iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune mencoba bakar tanah angine. Saya dewasa ngenteni badai terang, angin sinau mari ning tengah udan. Awak ini keceh berarti deh. Iya Mas. Kan sambil nari-nari Oh toh. iya ya. Berarti karo keceh. Kaya cah cilik-cilik kae. Ciluk. Ya. Anggekemasna supaya lebat Ayo, Kakak Yolanda. manekong samira yen rupe keangadan. Mungkin sawasi ngajari saka tulus keanggon dampingimu. Beda nanggo ganti tresno. Kok kagemen to, Dik? Oke nih. Aku sampeyan koyo lagi asmara tenan. Laku tergantung bebarengan, matur nuwun. Wes ngancani aku saiki. Enak ya. Aduh, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune. Ayo Mbak Cindy, mencoba bakar tanah angine. Saya dewasa
sugem asta supaya bakoh bebraya maneton salira yen beto ada Kisah wasing ngajari Sata tulus keanggan tapi ibu Beda raga gandeng tresno Yang bener Oh merah ene tangan tetes ambon singan sampai koyo lagi kasmaran aku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngajari aku sama ini wis bisa saling kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut atata mlakune ning coba pangerjanan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah hutan beda raga gandeng tresno ora pas mas ora pas Piye to, Ki? mangane ora jodoh Piye to Ki? ya kita kasih Mas Lama Apa deh? aku di sini Aku iya. siapa antara ratri mon eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang dia
Yo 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 mas. Siang pangkor eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Santia Sulaksmi Kakak Yolan merapat boleh, monggo.
sukses terus. Amin. Ya, Bos Tony GP Musik Kota Bumi Tangerang. Idri Apa mas? diperpanjang ya. Gak mau. Pena manut to manut. Iya toh. Asoy. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Berseri kawin Asoy. Silamu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku Jatuh cinta cintaku ini. ya cuma untuk ada. Ayo Bos Tony Yang punya Tangerang. GP Musik Kota Bumi. Asoy.
Musik GP Musik kita kasih